tunggap titi mongso ora kadang sinama krida dharma wus kepareng arasa sawega ing kiri gugur gunung cancut tali wanda twandang karya. Selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia selalu. Amin. Berpacu selagi mampu. Amin, berusaha selagi bisa. Amin. Semoga tercapai segala cita-cita. Hidup damai. Amin. Tentram. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Dan tak lupa semoga cepat mempunyai momongan. Gimana Mbah men kagungan foto gending. Ya ora. Mbak Ati. Sowan mriki Mbak Ati, monggo diajeng maresan. Monggo kalajengaken glaraning tata upacara. Lah ya iki mau lah nganggo dayae teko panjenengan lebih iso menjelaskan. Dayae teko. Heeh. Piye? Gelarna kloso. Saiki nggo kloso ya ora to. Nganggo kursi ngono. Nek jaman biyen ngono lho. Oh ya iki ngomong biyen ya. Heeh. Ning kok ana sing ngono. Jadahe mambu ora ngono. Iki eneng jadah ora? Ya ana ning ora iki dadi wangsalan wong biyen iki piyayi biyen ki nek gawe tetempangan mesti ana maknane. Inggih, leres Mas. Iki ora selak pengen sesuguhane. Ngono lho. Biasane sing pertama kuwi
ulate. Mulane daya teko gelar Naklasa ki caran-carane memberikan satu penghormatan kanggo tamu supaya bisa pinarak kanthi mardikaning galih. Tumuli dilungguhke. Aso napas men asat riwe, tumuli diparingi pasugatan kaya dene nek biyen wong pancen anane jadah. Nek saiki kan bergere ngono, mergo saiki wis zamane wis modern. Zamane modern. Ya kuwi tembangan kuno, Nduk. Inggih. Sowan ngersane panjenenganipun Bapak Marianto, Dalai Putri Hastuti Luna. Inggih, menika nderek Binga. Ibu, Bapak. Bapak sekalian Ibu, menika kepareng sowan gerombolan campur sari sekarang. Gerombolan begal. Ya ora. Iki Pak Marianto tasih muda tumarma ya, Nak. Inggih, aku yang ngono. Lho, tenan. Isih bagus ngono ya. Kok awet men ngono lho. Awet Ibu ya isih cantik lho, piyayi yo. Iya, wis kagungan calon diputu mongko masih muda wah jane iki. Nggih, jan dadi pepinginan ya, Mas. Nduk. Nggih. Nderek Binga, nderek Dodonga menika kagem Mbak Chandra kalian Mas Dika. Mugi dados keluarga ingkang bagya mulya ayam tentrem ya, Mas. Sukses apa yang dicita-citakan tercapai. Antuk wahyu jodoh ingkang sejati. Iya. Pokoke ana linambaran telu nok wong antenan iki. Teteken, tekun supaya tekan. Supaya tekan. Nah, dadi nek wong urip ki anggere wis tetekening ki ati sing landhesane akhlak sing gul karimah carane wong agama ki kandel rasa imane ya ta ngakehi dongane muga-muga ijabah berkahe. Iya, terus tekun. Tekun ki nyambut gawe kanthi tekun ora bosenan. Supaya katekan apa kang dadi kekarepane ngono. Tundone dadi tekan kuwi mau ya, Mas. Inggih, kuwi donga. Donga. Nggih. Sakmenika nderek atur panglipur. Jana iki tetembangan Campur Sari Sekar Anom. Iya nggih seneng guyung para kanca-kanca Kiki Audio. Kiki Audio. Eksis video syuting. Selalu eksis dimanapun. Disponsori karo Teh Pucuk. Apa ana teh pucuk to, Mas? Urung tekan. Urung tekan nggone dhewe. Nggih. Monggo. Diaturi ingkang laras langkung rumiyin. Jineman napa, Nduk? Jineman kenyon desa wae ya, Mas. Monggo, nggih. Kunjuk dhateng bragung para tamu, seponggo sinambi angkrapi tandha hormat Sagata, sinambi hang laras rasa lumantar para kanca pangidung Sekar Anom.
Nggih sawetawis Banjur dateng sanggih para tamu semonggo sinambi angrapi tondo kormat swagata kanthi raos mardi kaning galih sinartan hangranto tumapaking gati sak mangke petik citra kagem warga agung besan Sutresna mbak pilih kerobongan sampun tunggal paripurna Nduk Linda Maya kene Nduk aku iki tunggal bangsa Tambal bal, Pak. Tambal ban. Jadi lagi viral lagi ono nganggo gending jenenge sampak tambal ban. Lah ya ngono to. Ono neh sesuk arep gawene. Sing ke lho, stecu. Ngono ke lho, Pak. Bar kuwi dadine pokoke sing viral ning TikTok digawe sampak. Dhewe ya kudu gawe aja nganti kalah lho. Iya, betul. Kuwi sesuk gawe ladrang pelek. Ladrang pelek piye to? Kan wis ban terus ono peleke. Oh ngono. Lah iya. Nggih, sowan saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu-ibu mboten enten swanten niki, Bu. Baleni to, Nduk. Cobi sepindah malih nggih, Bu. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bahwasanya menjawab salam itu hukumnya wajib. Ini ya ora mesti. Ya lah kok ora mesti iki piye to, Pak? Ya ono sing ora wajib. Lah salam apa ora wajib kuwi? Ya kae nak tahiyat akhir. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi ngono yo mosok imame waalaikumsalam ngono. Ya beratu Mas. Berarti keliru. Berarti keliru. Nggih. Menika ngaturaken sugeng enjang tukang siang agem sedaya Bapak Ibu. Menika sowan wonten dalemipun Bapak ingkang mengkugati nggih Pak. Bapak Marianto. Pak Marianto kalian Ibu Ibu Hartuti, Ibu Hastuti. Menika ingkang Bapak Arianto ingkang menika nggih. Nembe foto. Nggih, Pak. Nggih. Senom lho, Nak. Nggih. Senyum, Pak, senyum. Ya, ngoten niku lak nggih moani sepol. Pak Wono senyum kaya dikon. Lah ya bapak ya ganteng, putrine nggih ayu. Iya, Nak. Mbak Canda. J sama Mas Dika. Aduh, Mas Dika pasti nggak pernah sedih kan dicandain terus. Iya. Lah iya toh Mbak Canda. J. Bercanda ki apa nak artine? Nganu Mbak Canda. Humor ya. Iya. Kowe bercandaan. Canda iki lucu ngono lho. Berarti ora tau dinesu nak. Ora tahu dadine Mas Dika ki terhibur terus karena adanya Mbak Canda. Oh ngono janak ya. Didoakan semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin. Enggal-enggal pinaringan momongan solihah solihah. Niki Bapak Ibu ingkang mijil rombongan pisan mijil saking nganu nggih. Karang Duren. Karang Duren nggih Bu, caket nggih berarti nggih. Ngendi? Iki lho Pak, iki pertelon iki ngiri terus nganan iki wis tekan. Kowe kok ngerti ta? Yo ngerti aku cah kono dolane kene kok. Weh, ya. Mula kok apal daerah kene ya. Jojo kowe mbiyen lahirin nang kono. Ya ora, aku lahir dari nganu rahim ibu. Oh iya, bener. Nggih, niki diaturi ingkang laras apa gayeng Ibu Bapak? Gayeng. Ingkang gayeng, wonten request lagu napa Bude? Hah? Napa Pak? Niki nggih saking Duren nggih. Bapak ngersake lagu menapa? Sing gayeng, oh nggih. Sing napa Mas? Saiklase mah lewong to yang mene mah lewong. Ibu, manut nggih. Oh, manut. Apa Mas? Anu manobong, iki warok kuwi. Ya ini malah arep ana manapa. Ya pokoknya diaturi ingkang rame ngoten nggih Bu, kersane mboten ngantuk. Sinambi ngerahapi dedaran ingkang sampun sumadyo kanthi ejalan sekeca.
Diaturi setengah tembang kagem pinanganten sarangan kalian Sekar Anu. Oke kasuwun foto saking keluarga besar nika Mbah Kakung, Mbah Putri. Keluarga Besen, Mbah Kakung, Mbah Putri, Mbah Rati, Mbah Buyut Ratemi, Bapak Joko Priyatno, keluarga Ibu Sumiati Tangerang, Ibu Purwanti Boyolali, Bapak Slamet Rianto Tangerang, Ibu Sumarni Bogor, Ibu Mei Bringin, Bapak Srianto Ungaran, Bapak Haji Parjono, Bapak Haji Suharno, Ibu Haja Ngatemi, Bapak Tugino, Bapak Suwarno Bekasi, Bapak Jari Bekasi, Ibu Sunarti RT 5, Bapak Sumarti RT 5, Pak Kadus sekalian, Remaja Wonosari, Ibu Sulastri Tangerang, Ibu Suyati Tangerang, Bolo Purwone Putra, Wahyu Bintoro Bandung, Ibu Sugiyanti. Monggo ngaturan foto saking ingkang sampun kawesebat. Mbah Buyut, Mbah Putri, Mbah Jio foto Mbah Jio. Panjenenganipun Mbah Rati, Mbah Buyut Ratmi, monggo. Kalajengaken ugi Bapak Joko Priyatno, Ibu Sumiati Tangerang. Sering wanci
dari Tangerang. Kogi keluarga besar Mbak Linda ini juga datang dari Tangerang. Ngerti ra Tangerang we? Jakarta toh. Loh iya ngerti jebule. Tak ngerti ming Tengaran tok we. Niki nganu sakwene aku nyanyi to, Pak. Niki bapake wong nggih media. Sing ndi ta? Niki bapake pripun, Pak? Ajeng foto napa mboten? Kalih kula. Ya ora apa-apa to, Pak. Ya ora apa-apa, ngersake napa? Ngersake lagu napa, Pak De? Panjenengan niku lho. Ngersake lagu menapa? Pak Kuncar. Oh. Napa, Pak? Niki lho. Ingkang media kula lho. Pak sinten asmanipun? Bapak sinten asmanipun? Mbok menawa sesuk arep digawe video. Bapak panjenengan to, Pak? Panjenengan asmanipun Bapak sinten? Pak Paimin? Oh, tenan boten. Asline Pak sinten, Pak? Oh, Pak Trimo, inggih. Menika ngersakaken lagu menapa, Pak? Panjenengan, Pak? Napa? Pepeling. Aku Mbak Kakong napa? Goyang Semarang. Napa jenengan nggih tesih remen goyang? Iya kowe iki priye to Nok sing jenenge wong lanang ki jalmutan kena kene aja cok remehake. Artine menapa niku? Umur hanyalah angka. Oh ngono, nggih. Nggih mengke dipun pinangkani setunggal bapak setunggal nggih, Pak. Menika ugi sasampunipun keluarga besar dari Tangerang menika saking Ibu Purwanti Boyolali. Oke, Ibu Sumarni saking Bogor. Wah, ini banyak dari Jabodetabek ini. Juga dari Ibu Mai Bringin, Bapak Sriyanto Ungaran, Bapak Haji Sarjono, Bapak Haji Suharno, nggih. Menika wonten gungan iki, panyuwunan, Mas. Nggih, menika nyuwun pangapunten mumpung ladi sepi kula waose sedaya mawon nggih, mangke ndak bola-bali nyiarake. Menika kasuwun sak mangke saking keluarga Bapak Haji Suharno, Ibu Hajah Ngatemi, keluarga Bapak Tugino, Bapak Suwarno Bekasi, keluarga Bapak Jari saking Bekasi, Ibu Sunarti RT Gangsal, Bapak Sumardi RT Gangsal, Bapak Kadut sekalian, Remaja Wonosari, Ibu Sulastri Tangerang, Ibu Suyati Tangerang, Bolo Kurawone putra wah iki eneng negara Kurawa bareng ta iki ya. Bapak Wahyu Bintoro Bandung, keluarga Ibu Sugianti RT Gangsal. Tebih sedaya niki Pak Memet. Dalem? Tebih sedaya. Waduh niki. Iki nggih. Tangerang, Bogor, Bekasi, Ungaran, pokoknya dari Sabang sampai Karaoke wis nang kene kabeh wis lah komplit. Nggih, menika sambi foto sesarengan. Dedek, nah iki wayahe nang Panyuwunan selendang biru 100.000 lho iki. Pamunutan lagu Goyang Semarang. Iki Panyuwunane Goyang Semarang kok Mbak Linda sing wis ngabari jare eneng Goyang Semarang. Ora apa-apa. Menika bajing loncat ugi kagem saking panjenipun Bapak Haji Sarjono. Pak Memet dalem pamuduan saking Pak Gento, Pak Gento. Pak Yanto. Pak Yanto. Keluarga pisan foto. Lah iya iki pisan kabeh tak waca iki. Nanti saya habis ini keluarga dari keluarga sini ya, Pak. Nak pun rampung niki. Pisan riyen. Nggih. Dedek Sabrina Klinong klinong tukahan Nobel Bipong jalan yo yo
Nggih. Iki iya to mosok apa sing ngerti? Ya mesti kuwi. Mosok arek sing kedat terus mak ngono. Nggih. Dan niki ingkang ngersakaken jaripun Bapak Haji Sarjono. Haji Sarjono. Nah, ndak ndarani aku nganu ki tindhihe lho, gawanen. Oh iya, iya. mau tak deloki terus. Matur suwun Pak Sinten mau? Oh nggih, menika tambah Mbak Wulan sama Pak Haji. Ida saking Bringin. Oke, tambahin loro tok nggih Mas nggih. Wis tambah kuota loro. Slot. Karo mlaku-mlaku rono jana, sapa ngerti engko tekan buri-buri kono tak ter wis. Engko men di syuting Pak video. Haji Sarjono niku sing pundi? Ha engko goleki no. Engko mesti ketemu wis. Oh iya. Tenan. Monggo, Cok. Selendang biru. Kok kuwi engko nek bar kuwi nek wis bar berdaharan. Iya. Nggih menika Duk, ini karena ini memang keluarga besar banyak dari kota Jawa Barat. Banyak, ya. Selendang biru sing ana ning pundakku luntur tanpa warna bekas ning klampiku selendang biru sing ana ning pundakku ilang ra bakal balik tanganku ilang bareng rasa tresnaku sekarang Wasli.
Sarjono. Iya, aja kuwatir nak. Wis dimatke karo sing tukang dram lagi jomblo jare. Tukang apa, Pak? Sing ngedram. Iket mau nyawang kowe ra keget lah. Kuwi saka kene nyawang, kowe nyawang nganti le nuthuk ki kleru ngene. Sange yo. Keliwat. Iya. Oh ya. Ki namanya siapa ya? Aduh, ki tadi. Oh, Mas Joko. Yoko. Oh, Yoko. Aduh, Mas Yoko. Kamu harus fokus kalau ngedram ya ngedram. Kalau mau lihat saya ya nanti. Iya, ya iki ngene lho, Le. Aku ki sok jodok. Iya. Kena kayak iki lagi menyendiri. Oh, lagi kan bersedih toh kamu ceritanya. lagi berduka. Karena konangan. Ayo mencari lagi toh. Iya, iki wah request akeh tenan. Ya Allah, iki sedina ora rampung lho, Pak. Iki kok nganggo kotak semen. Ora kotak semen iki. Iya, betul Iki nganu apa kertas minyak. Lah kok ora teles? Iya, oke. Ora ditelesi kok. Bocono. Request lagu. 1 Sajadah Merah, 2 Bahtera Mahligai Cinta. Mahligae. TTD Anis Lukman Hakim Karang Taruna mintae sinarengan sama Tembok Kangen. Oh, iya. Oke, ya Allah. Ki lebet halaman pertama, Halaman kedua. Iya. Taman Juruk. Loh. Sampeyan ki Nanggo kacamata gandeng. Kamu motor tak golek kacamatane ilang kok. Taman juk. Oh, gandeng ki juruk to iki. Juruk ki ra ketok R. Lah iya juk ngono tok e. Sajadah Merah oke, tadi sudah. Mas Anis Lukman. Ya ampun. Kok Mas Lukman kabeh ya sing nyuwun ya. Iki ya Mas Lukman. Iki juga Bapak Adi Sarjono dan keluarga dari Jawa Barat iki ngersakake nganu no. Lagu Jawa Barat. Apa kuwi? Bajing Loncat. Oh ya. Spesial keluarga besar dari Bekasi, Tangerang, Bogor. Wah ngono, iso ora lagu Sunda. Ini Mbak Ati. Ini Nduk. Inggih kula ingkang sowan Rama. Iya. Aduh Dewi wis lumaku ya no. Iki yen ora kleru ana ing padukan Koripan Koripan. Wonosari Nggih Koripan. leres Rama. Aduh saka papan dunung daya-daya iki sowan ngersane Ingkang Hamengku Gati. yanipun Yajar Pupoyanto. Inggih. Aku rasa gemeter. Kok gemeter pripun ta Rama? Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu Boten retos kula. yen Wonosari kuwi padukuan kang kebak papan dununge para pinter kedunging para winasis Oh inggih Rama. papaning para budaya Inggih leres. mula iso diarani ana ing Wonosari iki bebasan desa kang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati Terus jalma mara mlayu satru mara iso kepati kok mah medeni to? penyanyi nganti kleru dipateni Peka lho. pancen ameng-ameng nyawa son bengung diobong Nah, kuwi. tukang syuting kok mlakune ora sopan Iya. ketok sikile Wah. Kok sangar temen lho, Pak. gegirisi pokoke nggih Pak pangapunten iki medeni mula kowe mlaku hati-hati ya Mosok ya sejahat itu lho ya. ah mulane kan iki nganggo hati-hati kowe Nggih, kula tak ngatos-atos. tukang rias kok ora cedhak karo MC-ne Piye? pek bojo kasuwun sawetawis menika saking keluarga besan menika kasuwun foto sinarengan semoga saking keluarga agung besan Merayana sebarang, ayo sambut.
ketoprak. Nah iya. Menika kasuwun kalian keluarga Besan Sutresno, kasuwun foto sawetawis. Minangkani pamundutan lho. Pamundutan Bapak Haji Sarjono mau. Nggih, saking mewakili Bapak dari Haji. Jawa Barat. Oh, nggih. Dari keluarga Tangerang ya. Tangerang, Bekasi, Bekasi. Bogor nggih Bu nggih. Enten to Bogor, Pak? Bandung, wis komplit to. Bandung, Bekasi, Tangerang. Bawa Keluarga oleh-oleh. besar. Bandung mboten Mbak mau mriki. Wajik Bandung mboten. Oh. Sing ditekokke iki lho kok ya Ya kan kono kan terkenal makanan ono peyem, ono asinan Bogor. Lah sampean kok apal berarti wis tau sapa kono. Aku ngerosok mbiyen tekan kono. Oh, ngrosok tekan kono. Nggih, nuwuni pamundutan wonten. Hati-hati lho, bahasane Sunda lho iki. Aja nganti kleru iki Sunda iki. Ya sak gatuk-gatuke to Pak wong aku wong Jawa kok ya. Monggo menika saking keluarga Besen. Monggo Mbak Jujuk. Mbak Jujuk wis teko ngarang-ngarang kowe ngerti pas lah ya. Nggih, monggo. Langsung kemawon para kanca. Apa tadi ajeng?
bajing loncat resep. Resep itu apa, Pak? Resep lamun urang garing digoreng melengkung gitu ngomong Sunda. Mbok ora bingungi ngono. Ya nek urang digoreng lek ya melengkung to, Nak. Iya. Lamun pindang gejojor. Lamun pindang gejojor. Nek Iya. resep ki Seneng. seneng. Padahal aku cinta karo kowe iki ngomong. Aya deui nu mika cinta iwal anjen. Ra ono meneh sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Nggih Pak Ki. Sundane ngono niku. Leres Pak. Sundane ngono. Lha, oh lho. Ing masalah tik nyahok. Nyahok. Aku Sunda. ora ngerti blas aku. Iya iku mau contone Sunda iki ngono kuwi nah. Nggih. Ya. Nggih, sampun. Mereka Mas. ugi saking keluarga besan ingkang dereng foto menawa Oh, nggih. setunggal tembang panyuwunan ya kayak tembang religi. Oh, iya. Aku yo nggawa Nggawa penyanyi religi, sing Kak. tukang ngaji. Oh. Sajane sajadah iki. Sing nggawa nganu hijab kuwi. Sajadah merah. Sajadah merah. Iya. Heeh. Sing kudunge ireng kuwi, Pak. Endi to? Kuwi lho. Oh, monggo Mbak. Nah, iki monggo Mbak, niki penyanyi pun qasidah. Nggih. Oh nggih, menika kasuwun Bapak Sukiat Gunung Kidul kalian Bapak Yulianto kasuwun foto. Nggih, menika saking wah iki tambah Gunung Kidul meneh iki. Wonogiri enten mboten Pak Dereng? Oh, enten. Oh, enten Wonogiri ki enten Pak jan komplit ta iki. Menika saking Gunung Kidul ugi Pak Yulianto kasuwun foto. Mbak Linda, wah Mbak Marsha ra gelem ya wis. Inilah. Mbak Linda, Pripun? kasih satu lagu sebelum acara diminta lagu religi Mbak Linda. Niki nggak ngersake sinten mau Pak? Mas Lukman, Mas Anis. mbuh iki. Mas Anis Lukman iki yang pundi niki piantune niki? Nika lho, Sing pundi? nika. Jempolmu ning endi, Pak? Wis pokoke engko anggere sing mandek ya ngono kae. Sik. Loh. Ana ora apa-apane, Pak? Diaturi nggih, setunggal tembang sajadah merah. Spesial kagem ingkang request lagunipun. Mas Lukman Anis. Nggih, walik. Wah, lari to. Waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Ku diberi tanda mata sajadah merah, katanya agar aku rajin ibadah. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah
kawigatosan Bapak Ibu pemilik mobil sedan AA1970 warna silver kasuwun geser amargi menika wonten mobil ingkang badhe medal. Jan malih Bapak Ibu pemilik mobil sedan AA970 warna silver kasuwun geser. Matur suwun. Agung moreh rahayuning sedya miwah arancaking karasa gelaraning upacara wonten ing kalodhangan dinten menika sawetawis hangan cik atur walian tanggap wacana sambrama yektos pilih yenipun pamangkugatipun pamariantos kalian titiwanci menika kewala nembe raos bombong bidawaning kalih Sukomarwata suka nampi nugroho kadodene kelem karoban memanis nyanding kastuba wanik kapanduing tias ketingal ngenya sumengko pengawak brojolir keplasing warastra lungit prentuling parasdya mestring prayojana tanulian daya rasa manem Brahma mrengandika sami nanging titiwanci dinten menika boten kuwawi matur priyangga boten ateges kiranging ukara kisring parama sastra gawit saking kebaking raos kang rinaos mila nyuwun gegununganing karasa kinenhang ngaturaken babaring sedya wudaring kontra lumantar janipun Bapak Lurah Susarwo ingkang arsa sinumbulan yanipun Bapak Joko Priyatno sekalian yanipun Bapak Slamet Sasana Anji ngaturaken sumangga nuwun. Matur nuwun dumateng Kadang Pambiyawara yang sampun paring wedal dumateng pribadi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil alil azim.
kaharjan kamulyan kabegjan dalah kalujengan awit sih nugraning Gusti mugi tansah tumanduk ing ngarsanyantika sami waradin para lenggah kakung putri. Kunjung ngarsanipun para pepunden pini sepuh sesepuh aji sepuh minggahipun kasepuhan ingkang nganggo ngamestuti dumateng pepoyang kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten linanggung para alim para ulama bapak kiai ibu nyai sedaya pangarsaning agami ingkang rinten kalawan dalu tansah cemedhak dumateng Gusti Lairobi yang satu kula tak timi pangbating praja satrene nagari purna karya labet praja ingkang kepareng rawuh yang pantes nampi pakurmatan para rawuh kakung putri ingkang bagya mulya dhateng kata lumpen panjenenganipun Bapak Maryanto Ibu Tri Hastuti menapa dene Bapak Wahyudi Ibu Sri Mulyati ingkang satuhu kula mulyaken. Mugi kalina pribadi kula ngateng anyar semula atur nggembel kamadikan panjenengan. Kalanipun panjenengan sama pinara wawan pangandikan kalian sanak kadang pitepangan. Sedaya ngetika wontenan kula kedah matur ing ngarsanyantika sedaya pinangka talang basa saking panjenenganipun Bapak Maryanto kekalih kanthi ngadeg linangkung Cumantaka. Namung keparenga kula ndherekaken panjenengan ngunjukaken puja astawa pujastuti dhumateng Gusti Ilahi Robi ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan karomatan taufik hidayahipun katiti ing kaudangan siang puniki panjenengan dalah kula saged tuhuni ingkang dados undanganipun Bapak Maryanto Ibu Triastuti kanthi manggih garjan kamulyan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat salipun Allah mugi katetepna dumateng ruhipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi sholawat salam menika kita sedaya pikantuk syafaat menawa dene pitulungan linangkung dumateng pinangan sarimbit minat dunya hatal akhirah. Sagunging perlenggah kakung putri yang luring budi awet ros bombong biramaning manah prasasat karuban segara madu kajugrukan Bukir Sari panjenenganipun Bapak Maryanto mboten kaya matur karana pribadi ing ngarsanyantika sedaya lumantar pribadi kula ingkang sepisan Bapak Maryanto kekalih pitados dumateng para pupunden pin sepuh para rawuh kakung putri awet ros katresnan panjenengan pasederekan panjenengan sehingga panjenengan sedaya nilar tanggel jawab panjenengan nuhoni ingkang dados undanganipun kanthi menika Bapak Maryanto kekalih angambali ngaturaken pambagya wilujeng ngaturaken sugeng rawuh saha matur agung panuwun ingkang saklangkung. Dina kekalihipun sanajan sampun katata katiti katuraken sedaya pakurmatan. Sae anggenipun ngaturi papan palenggahan pasugatan para among rawuh anggenipun nglenggaken panjenengan kirang sak traju kalih kalenggahan panjenengan. Kadang muda tumaruna anggenipun atur pasugatan kirang subasita. Sedaya pakurmatan ingkang sampun katuraken ingkang dadosaken kirang sarjuning penggalih para rawuh. Kanthi andhep sering manah Bapak Maryanto kekalih minggahipun kula wangsa nyuwun agunging samudra pangsami. Dene ingkang katiganipun ing dinten menika dinten Senin Pahing utawi Soma Jenar. Surya kaping 9 Juni utawi 13 Dzulhijjah 1926 panjenenganipun Bapak Maryanto kekalih nglairaken syukuripun awit panjenenganipun kekalih saged netepi seperangan darmaning asepuh andhaupaken anikahaken putrinipun ingkang sesilih Nimas Ayu Canda Ayu Puspita
SM ingkang sampun kajatu krami kalian nak Mas Bagus Andika Wahyu Kurniawan putra putunipun Bapak Wahyudi Ibu Sri Mulyati Muji Rahayu ingkang mijil saking dusun Karangduren Desa Karangduren Derek Kecamatan Tengaran. Alhamdulillahirabbil alamin kanthi berkah pangestu bejepandonga para rawuh ijab saha kabul sampun kalampah kalau enjang kirang langkung tabuh 8 kanthi lulus raharja. Nikahipun pinganten sarimpit saha sampun musah mungging agami menapa dene negari. Sagunging para lenggah kakung putri ingkang pantes nampi pakurmatan wigatos sing sedya panjenenganipun Bapak Maryanto Ibu Triastuti nyuwun karawan panjang sedaya kejawi kasuwun hanjenengi hangestreni hanyekseni ingkang dados kajatipun Bapak Maryanto kekalih ingkang langkung wigatos ingkang sepuh kasuni berkah pangestunipun ingkang anem kasuni jurung pamujinipun murih pinenganing sarimpit anggenipun angadani gesang madyaning masyarakat agung dados keluarga ingkang bagya mulya atut runtut jodoh ingkang pinesti saged kawastanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene sajengipun saking Bapak Maryanto kekalih matur ageng panuwun ingkang tanpa upami dumateng Sanakadang Pangketa Bali Magersari ingkang sampun paring pambiyantu eguh pratikel penggalian samudayanipun satemah dadosaken lancaripun gancaripun bargian pawiwahan ing siang punika pinanggung dumateng para rawuh ingkang sampun paring berkah pangestu pejepandonga dhateng kata lumpen dumateng paran para sae menika campur sari sekar anom video syuting rias penganten sak panunggalanipun ingkang dadosaken regengipun pahargyan pawiwahan ing siang punika sedaya peparing panjenengan pambiyantu panjenengan estu saking Bapak Maryanto kekalih boten saged atur piwales menapa karana lair anamung sedaya kesaenan kadarman panjenengan kasumanggaken wonten ngasot dalem Allah Subhanahu wa taala mugi pikantuk lelu ingkang satraju. Sagunging perlenggah kakung putri yang luring budi saking kersanipun Bapak Maryanto kekalih Propo punden dipini sepuh para rawuh kakung putri kasuwun hanya kecaken dengan semua pinara sinambing krahapi pasugatan ingkang sampun kaaturaken ing mbok bilih pahargyan prasaja ingkang punika sampun paripurna para rawuh kakung putri utaminipun keluarga ageng Bapak Wahyudi Baking Sankundur saking Bapak Maryanto kalih ngaturaken sugeng kundur mugi kundur panjenengan saking sudung mriki sak margi-margi dumugi dalem sowang-sowang tansah kalih ing rubeda cinaketna bagya mulya. Dhateng kata lumpen saking kersanipun Bapak Maryanto kekalih tesih nyuwun ugungan dumateng para pepunden sepuh para rawuh kakung putri mugi bibaripun hajat ing siang punika Bapak Maryanto kekalih tansah pinanggi kalujengan kabekaswarasan satemah saged paring panggulun wentah dumateng penanen sarimbit mekaten sesemanten ingkang saged kula tawuraken pinaka talang basa saking Bapak Maryanto kekalih kathah kekirangan kalepatanipun anggen kula matur nyuwun agunging samudra pansami saking kawula arep wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar terawangan pindo kepapak obor sewanci dalu jenjem kaya siram tirta yam-yam wayu swindu prentuling parastya bidabar kanthi roncen tembung manis manuhara kebaing sagu rawa Dagung sawetawis kalajenganipun sawanipun para kadang-kadang sinama krida dharma ingkang saperlu paring tandha kurmat swagata pamungkas ananging Mbak bilih sampun paripurna sak mangke anggrahapi tandha kurmat dedaharan
dereng kepareng kabodholaken wonten wiwahan saperlu panutuping mahastungkara kinarya pamungkas ugi eri sangat pojo temanten sarimbit sak mangke arasa mandhap padhapi tumuju wonten ing sak korining wiwaha. Mila nyawiji kunjuk dhateng para kadang sinama Krida Dharma kepareng meratitisaken. Ugi menika wonten panyuwunan sik tak wacane neh iki. Kabeh Mbak bilih enten sing dereng kula aturaken saking kathah panyuwunan. Mangke insyaallah sowan mriki melih niki terbatasnya waktu request lagu saking Pak Guru Suswanto. Nanti untuk tali kasih silahkan ke belakang. Nggih. Transport di belakang. Nggih. Minta lagu Terlena. Waduh. Iki sing piye lagi? Nggih. Yo, Nduk, iki gilarane sapa pek lali ya? Sabrina. Oh iya, nanti nggih, Pak. Mangke insyaallah dipun penuhi. Yo, kene Nduk. Sabrina. Beliau kunjuk dateng para kadang sinama Krida Dharma kepareng meratitisaken. Mbak pilih, Mbak nganten, Mbak Canda minta lagu boleh. Apa? Oh, rundingan sik, rundingan karo Mas Dika. Ini kira-kira ditanyain dulu. Iya, lagi membahas apa ya, Mbak? Langono. Kalau boleh tahu. Nah, Mas Dika. Wah. Hah? Enggak boleh tahu. Yuk, bocor-bocoran lah. Sithik ngono lho, sithik. Apa mbahas engko bar iki meh ngopo? Apa arep piye? Ketoke ya ngono lho, Pak. Bulan madunya kemana? Lagunya apa, Mbak? Apa ya? Sembarang. Oke. Oh ya, oke, mengikut saja. Mengikut saja ya. Oke. Dikasih ayang-ayang aja ya, Pak. Boleh. Tadi ya ono sing nyuwun. Nggih. Kunjuk dateng sanggih para tamu. Sumangga Mbak bilih sampun pikantuk tondo hormat swagata kepareng sawetos angrahapi sinambi nglaras lumantar swanipun para kanca pangitung campur sari Sekar Anom.